Ngono abah ngono ketok ora. Piye, Mas? Iya. Sayang. Iya, Mbak. Nyeluk iki. Iya, Mas. Sayang. Sayang. Iya, Beb. Beb. Umure pira yo? Kula sampun 64. Ya tuwek aku. Aku sudah 5 berarti jodoh lho kuwi. Jodoh. Mbah Kung cek ora? Sudah enggak ada. Lah. Alhamdulillah petuk rondo kotok. Wis pirang tahun? Sudah 3 tahun. Lah sedo 3 tahun. Iya. Rabi neh ora? Ndak. Lah nyapa? Putune pira? Putunya 2. 2. Wow, wis gak pengen rabi neh. Enggak. Rasa, ndak rasa.